Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Waqad qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina taqullaha wa tanzir nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innahu khabirum bima ta'malun. Hari sedaya kang mulia, alhamdulillah kula sedaya tasih menangi hari ke-29. Menika adalah nikmat Allah yang ageng sanget kangenipun kula sedaya. Salatu salam kita terkunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring contoh teladan kangenipun kula sedaya. Sedaya kita lajengaken kajian kula sedaya sebagai penutup kajian kita beberapa seri nggih menika masalah ta'awud, perlindungan dari gangguan setan. Lah menika nggih dipun perintahaken dening Allah dados boten namung hanya kebutuhan kula sedaya, memang menika dipun perintahaken dening Allah. Allah dawakan dalam surat Fussilat ayat 36, wa imma a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa imma yanzaghannaka minasyaiton nazghun fasta'id billah innahu was-sami'ul 'alim. Jadi menawi setan menika ganggu dengan suatu gangguan, fasta'id billah, mongko njalu reksa kelawan Allah. Innahu was-sami'ul 'alim, satemene Allah menika zat kang midhanget tur ningali. Wonten ayat itu dipun terangaken wonten surat Al-A'raf ayatipun 200, wa imma yanzaghannaka minasyaitoni nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Mirip ayatipun. Dadi ana kalane yen to ganggu setan marang sira kelan gangguan, mongko njaluk reksa kelawan Allah. Dados boten enten ingkang saged melindungi kula sedaya kejawi namung Allah saking gangguanipun setan. Sedaya kang mulia, Allah merintahkan, Allah ugi paring contoh kados pundi doa perlindungan dumateng gangguan setan. Menika wonten surat Al-Mu'minun dipun-terangaken, a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qur rabbi a'udzubika min hamazatis sayatin wa a'udzubika rabbi ayahdurun. Lan ngucap rabbi a'udzubika min hamazatis sayatin do pangeran ingsun kula nyuwun pangreksa saking gangguane setan. Ba'udzubika rabbi ayahdurun, lan kula nyuwun pangreksa dumateng panjenengan yen ta setan iku nglarangaken. Dados ngaten niku Allah merintahkan ugi Allah memberikan contoh kados pundi doa nyuwun pangreksa dumateng Allah. Dados ngoten niku wau contoh ingkang dipun terangaken dening Allah dalam rangka mohon perlindungan kepada Allah. Sedherek-sedherek ingkang mulia, ada tempat khusus ingkang dipun perintahaken dening Allah supados kula nyuwun panjenengan, kula lan panjenengan sedaya nyuwun pangreksa kelawan Allah.
Salah satu ini pun gane surat An-Nahl ayat 98 99 dipun terangkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa idza qara'tal Qur'an fasta'id billah minasyaitonirrajim. Dados menawi saderenge maos Al-Qur'an menika Allah perintahkan sepados kula panjenengan sedaya menika nyuwun pangreksa saking setan ingkang dipun rajam. Mila saking menika saderengipun ngaos panjenengan sedaya maos Al-Qur'an dipun sunahken maos ta'awudz. Minimal a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Utawi ingkang langkung panjang a'udzubillahi minasyaitonirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Ngaten. Jadi enten ingkang langkung panjang dadi diterusaken a'udzubillahi minasyaitonirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Ngaten. Maten-maten maos Al-Qur'an. Ya saderenge maos Qur'an mawon Allah perintahkan sepados kula panjenengan sedaya nyuwun pangreksa saking gangguan setan. Janjine Allah inna laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ora ana kanggone setan sultan kekuasaan, kemampuan, dalil ing atase wong sing iman lan wong kang tawakal ing atase pangerane. Menika janjinipun Allah menawi kula panjenengan sedaya nyuwun pangreksa saking gangguanipun setan. Sedherek-sedherek ingkang mulya saking Imam Hanafi Abu Hurairah nate dawuh bilih omah menika terasa luas penghuninya, malaikat badhe dugi, setan-setan menika menjauhi, kebaikane akan bertambah menawi dipun waosaken Al-Qur'an. Dadi rumah menika badhe luas, badhe ayem sebab didatangi malaikat. Setan-setan menika menjauh dari rumah niku wau. Sebalikipun menawi Al-Qur'an boten nate dipun waos dalam rumah, menika omah niku kadosi sempit, kebaikannya berkurang menawi boten dipun waosaken Al-Qur'an. Mula saking menika wonten hadis nawiru buyutakum bi qiraatil Qur'an. Nabi uga ndawaken al baital ladzi la yaqra'ul Qur'an kama sa'aka kal baitil kharab, ngaten ya. Dadi omah menawi boten dipun waosaken Al-Qur'an ingkang utama inggih menika surah Al-Baqarah. Menawi dipun waosaken surah Al-Baqarah griya menika setan menika boten kraos ten ngriku. Dadi nek omah niku kosong boten dipun waosaken Al-Qur'an menika kosong. Sedherek-sedherek ingkang mulya dados sebagai perlindungan rumah kula panjenengan sedaya mun ngantos dinggeni setan menika dipun waosaken surah Al-Baqarah atau dengan bacaan-bacaan Al-Qur'an yang lain. Sedherek-sedherek ingkang mulya sebagai contoh ugi wonten surat An-Nas, surat terakhir dalam Al-Qur'an. Allah ndawaken kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Dawuh Muhammad, aku njaluk perlindungan kelawan pangerane menungso, malikin nas rajane menungso, ilahin nas sesembahane menungso, min syarril waswasil khannas saking elek-eleke bisikan kang tersembunyi, minal jinnati wan nas saking golongane jin maupun menungso.
Dados menika adalah salah satu napa pangreksa tawut saking gangguanipun setan, termasuk surat Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Menika termasuk perlindungan saking gangguan sihir, dan sihir menika nggih termasuk saking gangguan setan. Sedherek kamulya Nabi nggih nawahaken sebuah contoh doa, a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabi wa syarri ibadihi wa min hamazatis syayatin wa ayahdurun. Menika ugi termasuk ta'awudz saking gangguan setan. Aku njaluk pangreksa kelawan kalimati Allah tammati kang sempurna, min ghadabi saking murkai Allah, wa syarri ibadi lan saking elek-eleke kawulane Allah, wa min hamazati syaitan lan saking gangguane setan, godaane setan, wa ayahduruna lan yento hadir yento teko. Jadi menika termasuk napa perlindungan ta'awudz saking gangguan setan. Kados ngaten niku enten malih hati napa doa-doa yang lain. Sedherek-sedherek ingkang minulya, menawi jenengan semerap keledai. Keledai niku lebih besar dari kuda, lebih kecil dari kuda. Menika jarane keledai, nek enten bonbin niku napa? Kuda zebra. Lah menawi keledai niku ngeringkik napa meringkik niku? Peker. Nggih peker istilahane jaran niku. Pengenge. Mulane ten ngene surat Al-Hujr ingna angkara aswati la sautul hamir. Sak temene luwe elek-eleke swara yaiku swarane khimar. Nah, dadi nek enek khimar niku ngeringkik. Niku setan napa? Khimar niku saged ningali setan. Ngoten lho. Dadi lek enten keledai kok meringkik, dia sedang melihat setan. Lah kula panjenengan sedaya dikei weruh, dikene ana setan. Maka kita mohon perlindungan kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Demikian juga nalikanipun kula panjenengan sedaya mlebet griya menawi mboten dzikir, setan niku ten griya ngriku melok mangan, melok ngombe, melok turu. Jadi nek mlebet griya mboten uluk salam, mboten dzikir, setan menika melok nginep ten griya ngriku, wayahe mangan ya melok mangan, wayahe turu nggih melok turu. Sehingga menawi jenengan mlebet griya mrobleng wis gak salam gak apa, setan kondo kancane, saiki ana nggon nginep, ana panganan, ngoten. Terus menawi ten jerone napa omah nika diwaosaken awal surah Al-Baqarah ayat pertama sampai ayat gangsal alif lam mim saterusé ngantos ulaika humul mukminun. Lah niku terus ditambah ayat kursi, terus ditambah malih dadi ayat kursi niku satu ayat ditambah satu ayat lagi di belakangnya. Allah nurus samawati wal ardi saterusé. Allah waliyul ladina amanu yurijum minadzulumati ila nur saterusé. Dados ayat kursi ditambah dua ayat setelahnya. Jadi ngoten-ngoten la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy saterusé. Terus Allah waliyul ladina amanu yurijum minadzulumati ila nur wal ladina kafaru saterusé. Dados awal surah Al-Baqarah, terus ayat kursi ditambah dua ayat, terus ingkang terakhir nggih menika tiga ayat terakhir dari surah Al-Baqarah. Lah menika akan memberikan perlindungan dari gangguan setan.
Dadi nek omah dipun waosaken ayat kursi, ayat-ayat niku wau napa penghuni rumah niku dijaga. Sebalikpun menawi kula panjenengan sedaya medal saking griya kita maos donga Bismillahi tawakkal ta'ala la haula wala quwata illa billah. Matur ngoten setan napa malaikat jawab sampean sudah dilindungi. Lah sebalike setan wis gak ana nggon nginep, gak ana nggon mangan, gak ana nggon turu. Mulane setane dadi kuru-kuru malian. Lah melok-melok mangan setane lemu-lemu. Kapan melok mangan? Ngene jenengan sisane makanan terus saman bucal lan niku panganane setan. Dados menawi kula sedaya badhe nedha tetedhan teng griya badhe nginum maos basmalah menika setan wis gak iso melok ngombe gak iso melok mangan mulai dadi kuru-kuru kabeh ngoten wis gak ana nggon nginep gak ana ngon mangan. Sebalike menawi kula sedaya tepak-tepak mangan terus oleh setengah kait eling lu ya Allah kemantur maca bismillah jenengan waosaken bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Lah setan sing mari melok mangan niku wau sebab sampean mboten maos basmalah setan melok mangan. Sampean maos kalimat niku wau setan muta-muta. Waduh nek diwacane bismillah ngene. Muta-muta. Sedaya ingkang minulya menawi kula sedaya nedha tetedhan menika damel tangan tengen nek tangan kiwa nggih otomatis setan melok mangan. Bila saking menika menawi jenengan nedhan tetedhan minum jenengan damel tangan tengen menika termasuk salah satu cara melindungi kita dari gangguan setan. Rasulullah sampun kula sarangaken nek sandalan sing tengen dhisik, nek nyisir rambut tengen dhisik, nek sesuci wudu niku nggih sing tengen dhisik. Terus menawi jenengan mlebet kakus mlebune ta sikil kiwa dhilik jenengan ndonga Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ya Allah kula nyuwun pangreksa kelawan panjenengan minal khubusi. Khubusi niku elek. Elek lanang wal khaba'is elek wedok. Setan lanang setan wedok sebab ten ngriku panggenane setan. Tapi kadang-kadang lari sakniki niku suwe gak metu-metu teko kamar mandi. Duka napa mawon teng ngriku. Jadi ngoten niku nalikane mlebet menika sami ugi menawi jenengan masuk napa kakus utawi kamar mandi menika nggih sami kemawon dongane omaine aduka minal khubusi wal khaba'is. Sedherek-sedherek ingkang minulya niki enten kasus tiang estri disenengi kali jin. Dadi nek turu niku prasane dikeloni kali tiang jaler. Napa disenengi kali jin? Lho kok iso saged menawi jenengan mlebet WC utawi tempat mandi boten maos ta'awud. Lah ten kene kamar mandi niku enten jin lanang. Delok aurate sampean nyenengi sampean sampai akhirnya niku wau datang dalam mimpi perasaan niku dikeloni wong lanang nggih puas ngoten. Tapi niku wau gangguan saking jin. Mila saking menika menawi buka aurat ten kene toilet menika dengan waosan basmalah menika sampun melindungi. Dadi jin setan menika mboten saged melihat aurat kita. Terus menawi jenengan kumpul suami istri menika nggih enten dongane khusus
Allahumma janibni syaitan wa janibi syaitana ma razaqtana. Nah niki 21 tahun ke atas. Tadi kumpul suami istri. Lah niku nggih menawi mboten mau nggih direwangi kalih setan ngeten. Lah menawi kula panjenengan sedaya menawi sampun berdoa niki insyaallah menawi lahir anak menika napa terbebas dari gangguan setan. Dados menika napa perlindungan saking napa ingkang dicontohaken dening Allah maupun Rasulullah. Sedherek-sedherek ingkang mulia, mohon perlindungan kanggo anak. Nah niki dicontohaken dening sedherek Maryam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wa wa'ala bima wada'at wa laisa dzakar kal unsa wa inni samaituha maryama wa inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Surat Ali Imran ayat 36. Dadi ibuke Maryam bojone sinten? Imran. Jenenge Hannah. Niku nalikane anake lahir sakjane ibuke niku pun napa istilahnya nadar, nek anakku lanang anakku tak merdekakno, tak kongkon jaga Baitul Maqdis. Ternyata anake lahir wedok, akhirnya dijenengno wa inni samaituha Maryam, tak jenengno Maryam wa inni uidha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Aku nyuwun pangreksa dumateng panjenengan dumateng anak menika wa dzurriyyataha saking keturunane minasyaitonir rajim, saking setan sing dirajam. Sehingga nalikane Nabi Isa lahir menika mboten diganggu kalih setan. Sebab tiap bayi lahir menika diganggu kalih setan, dijiwit kalih setan. Mulane nek begitu lahir nangis niku dijiwit kalih setan. Dados ibuke Maryam niku njaluk pangreksa, ya Allah jenengan jaga anak kula niki lan keturunane. Dadi sak anak turune pisan, dadi sak putune dijalukno pangreksa saking gangguane setan. Sedherek-sedherek ingkang mulia, nalikanipun Nabi nggadah putu Hasan kalih Husain menika Nabi ndongaken a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hamma wa min kulli amil lamah ainil lamah. Menika donga saking Nabi Ibrahim ingkang diwaosaken kangge Ismail. Menika Rasulullah mraktekaken niru Nabi Ibrahim. Dadi nalikane cucune lahir menika dipun dongaaken a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitonin. Kula nyuwun kelawan kalimat ingkang sempurna saking saben-saben setan wahamah lan makhluk ingkang berbisa wa min kulli ainil lamah lan saking mripat kang jahat. Jadi mripat niku enten sing pandangannya niku saged mempengaruhi napa istilahnya mata yang mengandung napa istilahnya nggih kados sihir. Jadi dengan kalimat dengan mata niku wau bisa mempengaruhi sifat seseorang. Dados setiap anak Adam menawi lahir menika digodha kali setan kejaba Maryam kali anake. Terus menawi injing kali sonten jenengan pun sampai lali awa fatiris samawati wal ardi alimil ghaibi wasyahadati rabbi kullasai'in malikahu asyhadu anta alla ilaha illa anta a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa sirkihi. Menika dipun waos injing
sonten. Menika termasuk napa perlindungan saking gangguan setan. Menawi jenengan kepingin ngapalaken gampang sampean rekam mawon. Nek kepingin rekamane jenengan buka ten YouTube channel kula. Insyaallah teng mriku sampean saged. Niku nggih napa-napa ingkang kedah kula panjenengan waos sebagai perlindungan saking gangguanipun setan. Semanten ingkang saged kula sampaikan mugi-mugi bermanfaat Gusti pribadi kula piyambak umumipun dumateng panjenengan sedaya. Wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.